kamu di jalan melihat orang cantik, nah, langsung kamu pulang pandang istrimu. Lah, iki malah bener. Aku tahu tak buktek nih. Aku nenggon ngarep mall, nenggon Solo, weruh cahayu Cino wayu. Wes, langsung aku ngompit mulih, seret tak sawang bojoku. Jebule ayu cinone mah. Selamat malam, Mbak. Ya, Pak. Selamat malam, Pak Dalang. Kepriwe kabare, Pak Dalang? Nggih, sami sehat-sehat nggih mawon. Alhamdulillah. Panjenengan nggih sehat ta? Ya, kayak kaya lah, gering-gering ya, Pak. Gering. Gering-gering ya apa? Lah ya nyong Pak gering ya, Pak ya? Heeh. Sakmono kok gering iki. Guna yo. Piye? Komentarmu piye? Aku ora iso berkata-kata, Mak. Ngapa? Kepriwe Mbak Limbuk? Ya, ora apa-apa. Sampean sing penting sehat ya. Sehat. Pipise lancar. Ya, ora sehat ya ora tekan kene ya. Nah, pipise lancar kan ya. Lancar. Ora patek. Ora patek wong ora nggawa pispot dadi ora patek. Berarti jenengan pipise cerat-cerat. Ya, nyongke sih ora kiye, Mas Bagus lagi kaya. Lagi sing tengah, Mbak. Ya kaya luwak anyang-anyangan sangit ya. Sangit cerat-cerat jenengan. Gosek toh. Kok malah aku toh. Aku iki nerusi kono kok malah sampean mbok aku. Sik sampean kenalan sik asmane sapa? Ngono lho. Jenengku Chandra Ayu Wariyani. Oh, Waria. Ora, Pak. Wedok asli. Lah kok Wariyani? Lah itu ana sejarahe. Asli po? Asli. Tidak. Mosok. Begini, Pak. Tidak cuman arsip negara yang ada artinya di sini, Pak. Nah, dadi jenengku ya artine. Artine apa? Sampean aja langsung mutusi banci. Iku ya udu. Ya ora ya, ora kaya kowe kok banci ora ya. Aku langsung mutusi Chandra. Chandra wis ngenah lintang anu rembulan. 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 Ayu ngenah jenengan nyawang nyong mesti ayu, Mbok. Iya. Nyedak rono, Mbak. Chandra, nyedak rono nek karo aku wis kulino bendak bengi muak aku nyawang. Iki lho sing ora nggawa pispot iki lho. Iya, nyedak rono. Rika aja cerak-cerak nyonge, Rika aja cerak-cerak nyonge. Ki ana terus Yanoman yang kene iki. Salaman dingin, Pak. Salaman. Oh, iya. Sehat. Wariyani. Wariyani. Wariyani kuwi nyong kuwi anake Waryono karo Warni. Weh. Nah, oh, ala. Perpaduan. Perpaduan, Pak. Dadi Bapak Rika jenenge Waryono. Kaki Waryono melawan Warni. Dadine Wariyani kaya kuwi. Oh, tukul Rika. Waryono gelut karo Yani tukul Rika ya. Ya ora gelut lah. Ya. Tase sekolah nopo sampun rampung, Mbak Wariyani? Kula tase sekolah, Pak, teng isi. Oh, jurusane seni tari. Wah, lah iki. Iki ora cocok karo pembawaane. Kok iso? Ing ngatasi seni tari kok iso nyanyi? Kok ora cocok to kuwi? Wah, iya. Mula dibuktekke seni tari kudu iso nari. Oh iya. Oh ngono. Tur dasare asale saka ngapak. Ngapak. Nek ora ngapak ora kepenak jare. Kene kene piyai ngapak kok keheran dah disapa. Kaget banget, Pak. Disapa sih, disapa, disapa. Halo sedulurku ngapak kok ora penak? Iya, ora ngapak ora kepenak di tangane ngacung mring dhuwur. Oke, kepriwe kabare? Wis pada madang apa urung? Oke. Sip. Ketemu maning ya lur ya. Moga-moga nyong Rika kabeh pada selamat. Kerjane nang kene sing lancar. Amin aja kelalen Chandra dicoblos. Hei, kowe bar nyalek kok nyoblos. Ora apa. Hah? Ora sah uang-uang kuwi ya goyo kok nyoblos wis siap. Ajak. Kowe dicoblone hajur mumur. Coblos wong sak meneh akeh. Ning aku gelo lho, Mbok. Ngopo? Orang cocok karo casinge. Casinge piye to? Lah casinge iki mau ketoke alus, demes ya ta. Bareng nyuwara masalah. Biyen pertama kali mlebu ning duwe jolaras ki alus. Sekarang kanca-kanca dirusak dadine kaya ngono kuwi. Oh. Dadi sing rusak kanca-kanca kabeh. Ngapunten, Bapak. Pripun? Mbak Cangik. Zaman sekarang di era milenial seperti ini ya, Pak. Iya. Ki gawat ki. Anggerane wong wadon kok alus klemar-klemer lah ditinggal. Ora dadi, Pak, ora dadi apa-apa. Wong wadon kuwi sat-set kaya ibune ki mau. Cung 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 rampung kaya kuwi. Oh, no. Wong wadon alon yang ngrumae kebakaran tulung tulung iki omahe kobong, Pak. Mending wong wadon kaya nyong ngangeni kena. Dadi sampean sampean duwe omah temboke aja mung siji. Lah piye, Pak? Dobel loro.
mergane nggo ngawekani bengokan iki ben ora ngrungokno jaba ya ta bener dikek peredam iya gen ora krungu tanggane ta iya besok lek malam pertama rapi heeh kuwi suarane bedi weh penake bro suarane iya neng besok bahaya ngopo bahaya mbok umpama besok di bojo terus di anak cilik ngono bahaya lha kok iya nyonge nyaranke besok yen Rika duwe anak cilik oh nyong doboli ya kok doboli ta lo bayi ini doboli cara kamu bayi ini doboli ini nyong doboli kenang apa Rika? Rika ini dia bisa doboli itu anak ojo Rika sudiwe ya titip no yang tanggane Rika baik mergane nang apa? Lo emang korian Rika ngudang bayi ini orang malah seneng nih malah mencicil suaranya Rika banter banget kayak kue ora apa-apa lah iya iya kan terlatih makanya jenengan itu sering ketemu nyong bak tadi terlatih orang kaget kek bojone nek kaya awake dhewe terate saka bojone dhewe. Bojone dhewe ya ngene iki model. Wis padha. Padha. Bantere ya padha. Lah kowe nyatane bojone wis seru-seru ndadak ngomong alus-alus. Iya. Iki momong jumboke antara casing karo asline no lho, Mbak. Iya. Jangan salah tambah. Dadi jangan salah tambah. Nggih, Pak. Arep nembang napa, Mbak? Nembang jaran Banyumasan. Ayo Banyumasan. Ayo. Wedi jogeti lengger mergo basic seni tari. Oke, masuk. Ya. Nang kene sing arep ngebek barang ngebek nang gone dewek ya. Nah, oke sih. Ngebek iki ngapa ngebek? Joget ya. Joget ta. Joget lanange. Ngebek. Becik maneh dibawani ye. Ya dibawani. Dibawani ayo. Ha, mrica kecut ya kena. Ha, Raden Hari ayo kena terserah lah. Ya, ha. Mrica kecut bae alik ya. Oke. Mrica apa arti tepuk tangan tanpa saweran, Mbak? Mboten usah. Wah, iki wong sing den ngemis iki. Wis dikae karo Bu Dokter barang kok ora. Oh iya. Ya ya. Nyong nang kene ora golek saweran, nyong nang kene golek sedulur, tenang. Sedulur. Iya. Yeah. Sedulur karo duit milih endi, Tika? Nyong? Heeh. Ora, Pak. Pertanyaannya Rika jari golek sedulur yang gini. Sedulur Pak, iya. Sedulur kan bisa selawas ya iya. Duit kan paling mau mampir nah, coba nyong takut maring Rika gak berapa? Milih sedulur apa milih duit? Sedulur duit apa sedulur? Sedulur sing duit-duit iya pinter ya pinter lah wis terlatih kok jangan main gue iya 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 singga cangkeme, cangkeme cangkeme iya, bare bosku mau ngomong kita sing cedak gong kino kayak iki iya pak mereka ini panjang sing didal ini ngomong cangkem kamu harus maklum karena itu kumplit-kumplitin dunia iya tak jadi jadi cangkem terlatih iki ora kok konotasine sing negatif iki ora cangkem terlatih iki ya contone kaya iki dolopnya Indonesia. Oh saya terus wes gak aku sampean ngerti nang omah latihane piye Mbak? Kepriwe Pak? Esuk kaya kudune wong sikat gigi pakai odol ya. Dek ora. Karo apa? Dek kemu pakai oli. Oh, mulane lunyu Rika ya. Iya. Rika liwat ngarepe liwat cangkeme iki kepleset. Saking lunyune. Yuk. Singgat tayang aku mau bayangin lho mbok ngopo ini sudah nek di bojo entah polae aku mau ngono itu wow, wow malah kosok balen gitu wow anggir sing kaya ngono kuwi malah klasik oh kaya kepengen dicangkem pamor rokok no keretek ya ora filter ya beda nek karo sing klemar klemer klemar klemer wah medeni panjenengan pengalaman gitu. Loh. Tumbas sih. Saun ini wang bagus greget na hati. Iya. Iya. Cek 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 cek. Klambi cekak wong obah sending dotok di surak iku geru ora ketang dadi batur
Sik, kuwi mau kok ana tetembungan klambi cekak ora ketang iki maksude apa? Klambi cek. Nah, pinter. Banyumas nyel iki mesti iki. Klambi cekak kuwi kotang, Pak. Oh, kuwi nganggur. Ora ketang. Kuwi nganggur ah? Yo. Yo nganggur lah. Ngono ora nganggur kok nek pajuke nek kok kok. Sing mangan kono. Men kok tak gasi sana biar supaya. Semoga pun lajengaken, Mbak, monggo. Sing mangan banyak. Walah jebule dalang sang Jogja yang ngombene oli ya, Ndik. Lho. Lunyu. Eh, iya. Ndra, wong telu iki wis sepakat. Aku umpan kono sing mangan, ngono lho. Oh, lah sing ngapunten Mbak sing tengah iki? Iki sing tengah ngegongi gler. Oh. Kula nggarape, Mbak, dados. Yeah. Kono ngumpan aku mangan kene icip-icip. Angel lho. Angel gula dalang telu koyo ngene iki angel. Angel lho. Nggih, sami-sami. Ndak kowe merak mung pok-pok-pok ta, batin lu jero. Piye? Nek ana munggah ngono lho. Terus dolalah nek pomo muduk ke susu. Berat. Berat. Iya bener Mas. Lanjut. Dat tipat tu catur banyak catur sing banyak apa nih Pak ya orang banyak ini nenggo namu artinya apa Mbak banyak iki apa banyak nenggo nenyu ya lemah ya Pak lemah nek kenang banyu nanti cek kan banyak banyak tadi nyemlek ngoten nggih nyemlek nyemlek tadi pliket-pliket piye pliket-pliket kepriwe lah ya Pak catur sing banyak apane ya kuwi banyak-banyak nang Banyumas kaya ngono ya coba nang Solo banyak ya takon apa aku banyak banyak apa Pak nek cara Solo banyak iki apa jemek cara Solo cara jemek anu nggonku pesisiran tetep jemek ya pokoknya bangsa berair-air dadi kaya ngember-ngember piye ngono lho nah itu adalah pemikiran orang-orang biasa kok iso nek pemikiran orang-orang jenius piye-piye bahwasannya peribahasa sudah mengatakan bahwa benyek enek benyek rezeki lho kuwi banyak sih eh dolok prawuni tak keprodasmu kok emune enak. Enak banyak enak. Masuk. Masuk akal toh? Masuk akal. Bercanda. Di batu remas catur. Siapa sing arep dadi batu renyong safari? Nyong berwe, Pak. Wah, masuk akal. Nek entuk kuwi. Lah nang apa wong batur cara Banyumas kan batir. Nek batire kanca ya, kanca ya. Dadi batirmu toh? Aja nyedhaki gitu. Lah mungkin sing kene. Aku gemang. Oh gemang, gemang. Ora gelem. Ora gelem. Aku gemang bakti wayu wegah lek diwayu ora regane dalang kan senengane hobine ngewayu mbok Siomong sapa? Lah jare-jare biasa jare-jare kuwi hoak nek. Oh berarti nek sing dalang tiga teng mriki lurus. Lurus nggih. Kaya gedebogan nek lurus. Nggih, wong nyatane sing niku Mas Anom diucok kangkon niku nggih teng putih-putih diderekke garwane. Nggih. Mas Bagong teng putih-putih. Nek aku nek ora dituti ucul soalnya tadi dibututi kok. Nggih. Lah kowe Mas? Hah? Lah kowe? Mula diderekke Anoman. Orang ana lho dalang telu iki paling terhormat aku lho. Ngopo? Lho, aku mangkat saka ngomah sing ngancani dolopnya Indonesia. Heeh. Tekan Gambir sing metuk presidene Kendali Sodo. Heeh. Toko-toko. Aku ora omong nek aku kuwi. Terlalu dalem. Ndak. Hati kelara. Semua wanita tidak ada yang bercita-cita untuk diwayuh, iya kan? Heeh. Kowe ngerti atine wayuh ora?
Di madu. Bukan, payo ki artine ngomai dalan uyuh. Oh. Walah. Ya ya, temune karo oli barang. Tapi Mas Kangko, tapi nek nganggo logika mobil kae ono ban serep ora? Heeh. Ah. Kuwi kan gue ngantisipasi sakaya-kaya piye, Mak? Ban serep kuwi teng jetur. Heeh. Wong menungsa ya ora teng jetur. Lho, ayo iso jetur wae no. Kalau mongso bensasi mesti jetar ya. Ora bisa ya, jangan disamakan dengan ban mobil. Iya. Mohon maaf pemirsa, ini di luar skenario. Mohon maklum. Ayo. Suka ngeranda selawase urip iki ning adile donya ngene lho Mbok. Piye? Dadi nek piyayi iki wis jeneng Gusti Allah mau adil. Heeh. Sing lanang lemu, sing wedok wis guru. Oke, raca-racae. Okay. Nek sing putri cerewet ngono, sing lanang mesti mung meneng. Meneng lah kuwi. Aku tak pengen praktek wae. Saumpama belajar ya Mbak, Mbak Chandra. Nggih, nggih, Pak. Belajar semisal panjenengan kuwi duwe bojo wonge anteng, meneng, tunteng, ya ta? Nggih. Terus sampean nesu mergo duwite kurang, belanjane kurangi coba. Sithik wae coba. Apa enek peran lanange jane aku pengen dadi pen apik banget. Ya sampeane peran. Mau lambemu. Marampung. Oh, berarti suamiku anteng. Iya, oh anteng meneng ning ya. Pokoknya jane wis karo sampean iki wis apa-apa dituruti. Heeh. Ning sampean perlu panggah kurang saiki. Lah duwite kurang nek kaya kowe ngono lho. Coba ya. Enggak. Piye munine piye coba? Munine ya, Pak. Heeh. Iya. Ayo. Oke, kenang kene ya. Heeh. Sing mak seneni kudu enek iki. Nyedak rene, nyedak rene. Di sini tuting-tuting wong piye wong jenenge. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek gue praktek kok. Heeh. Praktek kekerasan ora apa-apa. Heeh. Entar ya. Pak. Ujar-ujare si kiri ka Lombok brawang-brambang ora mundak apa siki? Dene Rika malah meneng be metetheng nang kene ora kerja-kerja ngapa Rika kaya gue? Lajan ra. Anake are njaluk sepit. Karep kuwi yo. Sing arep arep bocor Rika kepriwe? Yen kabeh semono. Bawang brambang kabeh pada mundak Rika dene metetheng meneng bae mundak ora nang kono. Lah meneng bae Rika ora kerja apa kepriwe? Lah wis tak weni. Cincin aja meneng bae dadi wong. Wis ayo. Ngapa? Ora tanggap. Berarti ra lulus. Ora lulus dadi. Lah kepriwe, Pak? Nah, ngono kuwi. Ya ngono ya, ngono no, ngono kuwi. Dadi dadi sak cerewete kaya ngopo, wong wedok tetep sayange wong lanang luwe, ngono lho. Heeh. Gambar iki membuktikan, mergo kuwi pilihanmu ngono lho. Oh, nggih, berarti sejane segala-galane wong wedon tetep sayangnya lebih dari seorang lelaki. Karena setelah menjadi satu itu selamanya harus menjadi satu dan itu adalah milikmu selamanya. Sampai ra entuk menggo sing lanang ya ra iso menggo ngono lho. Nggih. Ngono. Iki gombel. Iki pendidikan karakter. Ora mudeng ta iki. Kowe lak saka kacamata pendidikan. Aku saka kacamata realita wae. Gimana? Sampean piye mau kudu lurus ra entuk menggo? Montor nganggo rating ora? Ya nganggo. Lah nek rating kuwi nek nganggo rating mosok mlaku lurus terus. Lah mosok lakune wong padake lakune montor ya. Lho lah ya nek lurus ki nek ana kira-kira ana marabaya ya rating iki wae. Oh ngono. Rating nengen. Oh makane dhek ra nggo bojo. Nah, maklum Mang. Serangan ribut, Pak. Pak Kangko gimana? Eh lek ratinge ngiwo megok ngiwo. Megok ngiwo. Enak lho rating ngiwo mbiloke nengen. Apa kuwi? Wong angen bebek. Rating ngiwo lek megok nengen. Oh iya ya. Pak, menurut saya salah semua. Piye? Memang manusia itu tidak ada yang sempurna. Iya. Arep lanang wedon kuwi jane pada bae. Durgare kepriwe pada-pada sempit pikirane nggo nafsu nggo bojone. Nah, itu. Nah. Heeh, nah. Ora terus mlaku lurus sing ana riting, ana bebek barang. Ngapa? Wong wis sing penting isa ngempet hawa nafsu. Betul. Sing angel sing kuwi. Iya. Ada solusi? Tak takon sisan malah. Lah yo. Lah ra iso ngempet hawa nafsu piye? Ada solusine. Lah iki piye? Jenengan kan ngoten Pak, jenengan agamane napa? Islam. Islam. Mas Benyek, agamane napa? Islam. Wong Islam kuwi anger nafsu ya, umpamane ndeleng wong wadon liwat jleng jleng jleng. Walah muluse ya Allah, langsung meng kamar mandi. Ngopo? Katoke dicincing? Heeh. Tangane dicincing? Sabun matam. Biar, maksudnya biar, itu wudu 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 langsung wudu langsung nyembah maring Gusti Allah kok mesti langsung
ngilang gue wong wadon sing kaya kowe. Bener-bener. Lah iki kuwi realita ya. Oke, masuk akal. Wudu rampung. Rampung. Metu kepethuk kaya ngono neh. Piye? Wudu meneh. Lho, iki kenyataan lho. Piye antisipasine? Mun mlebu kamar mandi wudu meneh. Lho lah iya tak genah keterangane saka Pak Cetra. Nek weruh kaya ngono kudu mlebu kamar mandi wudu. Paham, Pak. Nek kebro kabeh nek sakit piye? Wudu meneh. Ngene lho. Ada paribasan, jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang pandang istrimu. Lah, iki malah bener. Aku tau tak buktekne. Aku neng nggon ngarep mall, neng nggon Solo, weruh cahayu Cina wayu. Wes, langsung aku ngompit mulih. Slet, tak sawang bojoku. Jebule ayu cinone mah. Weh. Ganase kamu lho. Mati ya. Mati mati. Oh, eta. Aku ramang lho. Kuwi kok berseri lho, Mas. Berseri tekan omah. Wes, iki permintaan maafmu tak tunggu kuwi kok. Aku arek gawe video konten. Dalang njuk ngapura ro bojone. Piye-piye muni apa? DBG kan munggah sisan. Ngapa? Alah, kontene sisan. Ora ana hubungane kok. Ora piasane padha wae. Padha. Ya dalah. Padha wae. Aku nyekseni, Mbak. Aku nyekseni padha iki. Sumpah, era satu mbak cucuan. Tenan mau pas nang restoran mau sampean njero to iki do ngrasani sampean kowe wong jlobo iki meneng wae senengane kok ora ya iki anu Mbak iki jenenge guyon pari kena dadi iki juga memberi ya dalange sing mau nang meneng ngono kan madhep ning aku jal nah modiar we ayo madhep ning siap ya pelili ana senengane zina mata nah biar mula sesuk menenek lelungan iki aja ngejak satpam. Lah sakniki luwes ketok, Pak Catur Banyai ket mau madhepe ya Pak Harono. Lho lha nggih. Wong loro lho kok munyer nang mburi sing disawang apa? Lho ngene lho, kowe tak konter saiki. Tak omongi ya. Allah memberi keindahan itu beraneka warna. Kita wajib menikmatinya. Lho ngono. Eh Mas Bagong, nek kuwi tak bantah dalil kuwi. Nek sampean meru wong wedok ayu, ngono kuwi nek pancen mripat wis kadung nyawang. Ya wis sekali tok wae aja dibaleni kuwi sing jenenge anugrah. Ngono bar kuwi terus kowe arep astagfirullah bojoku nang omah luweh ayu. Kudune ngono. Kuwi anugrah. Anugrah. Lah nek nyawang terus berarti gerahanu. Nah ana kuwi jenah. Gerahanune. Gerahanune. Kowe. Lah piye? Lah ngono apa ora? Heeh. Lha kok. Heeh. Gawe dagelan kok. Heeh. Aku ya ketuntut ya, Sen. Ayo tembakan. Ayo nembange. Iya iya iya. Bintrong kulon, bintrong kulon. Nah. Yuk. Lek ora eling-eling lak biasa, iki bintrong kulon ya, Ndra. Nggih. Yo, coba kaya mak. Yuk, dadas. Lengger Banyumasan. Thank you.
matur nuwun.